dengan lapang dada. Kang lima puniki Suaranya kok malah pilek gering ini ya. Ya. katindakno mring para sesama. Nah, kena tipes orang melu tanggapan belum pira. Kena tipes udah berapa bulan? 4 hari sekali. Wah, rongsa sih. Mulu yo pamit kan Master Maji ki wonge halus ora koyo liyane. Ora melu no prangbrung kan Master Maji ki ngapunten padahal kula taksih sakit. Nggih, Mas monggo. Iki mau yo dhek nderek yo melu yo di aku. Sampun saged masalahnya. Nggih. Sopan wong turun Solo. Iya Mas yo. Iya. Aja padha ditinggalke. Sing apik soalnya. Walah. Rukun lima puniku sahadatkan angka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Eko, kula Mbak Yati, warung Tegalan Kandat badhe nyuwun tembang Klorati jual. Matur suwun kok. Kok iya. Aja nyeluk julukane lho, Dak. Iya, Mas kang angka loro salat dene kang boten kata lumpen panjenengane kadang kula nggih Bapak Jumali Ragil Gaul iki purna saka polisi ya saka Polri Bapak Jumali. Wah iya seneng karo seni budaya senengane wayang Antasena Bapak Jumali nggih matur sembah nuwun. Boten kata lumpen nggih Mas Unu nggih Pak Dwi ya Pak Dwi, Pak Cari, aku mau ditapake karo panjenengane kok, Nduk. Oleh. Ya. Wah, baturake nindakake ibadah zakat kapak poso ping 5 wah ibadah boten kata lumpen sing nate nimbali kula Pak Yoko. Ya Pak Yoko wis 6 tahun yang lalu lho nimbali. Ya dia wis ancang-ancang ngomong arep nimbali neh. Muga-muga. Iya, ora guyon lho, Juk. Ya Mas Dar wis dalu. Wah, iki dulur-dulur. Iya. Mbah Cari asmane sapa Mas Darmaji? kalau wonten mriku wonten mau asmane Fatku Rohmat nih Pak Fatku Rohman. Nggih matur suwun nggih. Enggak. rukun Islam sampurna Ya, lanjutnya masih. Ya. Hasbunallah wa ni'mal
matur sembah nuwun, terima kasih. Muga-muga tembang iki kena kanggo nyantepake diri anggone ibadah mring ngarsane